Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bila hamdati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ashabihi wa a'immatil kiram. Al-Fatihah. Ibu auratun aurat. Niku aurat. Pupu niku bahasa Inggrisnya paha. Nggih. Niki derek napa derek sepupu, berarti derek sepaha. Pupu niku aurat. Nek sarunge bolong utawa ketok bisa nate mboten dadi. Nek ruku sampean bolong nggih mboten dadi salate. Waqala Anas hasara Nabi sallallahu alaihi wasallam anfakhidi saking kubune Nabi wa hadithu Anas lan utawi hadithi Anas iku asnadu senden wa hadithu jarhat iku akhwatun liput hatta yukhroja hingga ditelaken minih tilafihim saking perbedaan engkau wakolan ngendiko Abi Musa ghatta nutupi sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam rubatai ing dengkul kaline Kanjeng Nabi khina dakhala nalika mlebet sinten Utsman Utsman wakolan ngendiko sinten Zaid bin Thabit anzala tumu nurunaken sinten Allah Allah ala rasuli ing atase rasuli Allah sallallahu alaihi wasallam wa fakhiduhu lan utahi pupune Kanjeng Nabi iku ala fakhidi ing atase pupu ingsun wa sakula mongko abot alaya ing atase ingsun hatta khiftu hingga ngamaraken ingsun ayyarudo ing yento andaruto ing yento ngewe sopo siro fakhidi ing bubu ingsun bon. Zaid bin Thabit ini cerita bon. Abu Musa nih Abu Musa nanti cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti nutupi dengkul lulune sebab ana Utsman mlebu. Niki sing mlebet tiyang jaler. Sing mlebet tiyang jaler, awas. Padahal sing mlebu wong lanang lho Kanjeng Nabi niku ketok dengkule-kule ditutupi. Sebab dengkule iki aurat walaupun sing delok wong lanang ditutupi ambek Kanjeng Nabi. Niki sing mlebet Utsman. Nggih. Sing mlebet Utsman. Kanjeng Nabi padha lanang ngene iku padha. Nek kula kali jenengan lambut terus gak apa-apa padha lanange ketok gak apa-apa lha ngono ya. Lu kawal badan. Lanang-lanang katokan gitu sing rembung lu mboten kan. Aurat. Dia nek dengkule mau lurus lho. Wong dengkul bau tok ae kan. Ngerti bau. Cepete gudeg iku lho. Iku. Mboten wong lanang to. Wong wedok ngono aurate niku. Wong wedok malah aurate rata. Saawak ninggal wajah kali telapak tangan. Kaos kaki an kudune wong wedok. Nek wong lanang sih antara pusar sampai lu tutup. Itu aja diumbar-umbar walaupun padha wedok walaupun padha lanang ditutupi mboten ilok lho aurat. Wong atase semut ae kok. Wah, ya nek gak semut semut lanang. Delok wong lanang nek gak semut semut wedok, lah yo ono rasane ya. Ben. Terus Zaid bin Thabit, sinten Zaid bin Thabit niku? Zaid bin Thabit niku sinten?
orang yang menulis Al-Qur'an. Saya pun sampai itu bikin sahabat-sahabat ngelumpuhno lembaran-lembaran Al-Qur'an dilumpuhno dan Zaid bin Sabit ditulis menjadi Al-Qur'an. Satu kumpulan itu dulu pencatatnya namanya Zaid bin Sabit. Jenengan Zaid Semerah nanti jenengan terus Qur'an itu mudah itu kalau ke sekolah belum telung puluh jus ya bos salembar dilumpuhno. Ketika masa Khalifah Utsmani, Sayyidina Utsman, niki penghafal Quran wis rada entek. Akhire ambek Sayyidina Utsman wis enake sing ngapal-apal Quran dilumpukno, lembaran-lembaran niki dijupuki, dikumpulno sing tulisane api iku Zaid bin Sabit. Dikumpulno. Dulu ketika Sayyidina Muhammad SAW juga seperti itu. Zaid awakmu tulisan api sing nulis Zaid wapi umumnya biyen kok kula ora gumpul Kanjeng Nabi mungkin kula sing nulis mungkin berhubung kula mboten urip kali Kanjeng Nabi tulisan kula kula elek jadi sing nulis Al-Qur'an rupane ku Zaid bin. Lah Zaid bin Sabit ini cerita Gusti Allah nurunakan Rasulullah niku fakhi wa fakhidu ala fakhdi. Gusti Allah nurunno wahyu niku katarnate Kanjeng Nabi dibarengi Gusti Allah wahyu niku kumpulin Kanjeng Nabi niku pas keto hari Kanjeng Nabi gupuk pupune Kanjeng Nabi itu diselempit no datang pupune Zaid bin Sabit. Saking abote Zaid bin Sabit muni niku ngoten antarudo fakhidi pun Kanjeng Nabi abot Kanjeng Nabi pupune jenengan angkat. Saking ini menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku menungso sing paling jaga dosa mengano anduweni sifat apa? Maksum. Maksum itu orang yang terjaga dari perbuatan maksiat apalagi dosa. Niku Nabi Muhammad niku jenengan nek duwe anak maneh sing jenenge maksum nek kurang keren jenenge buksum. Mak itu lah zaman biyen. Hadatsana Yaqub bin Ibrahim qala hadatsana Ismail bin Ulayya qala hadatsana Abdul Aziz bin Suhaib an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ghazwa perang sinten Kanjeng Nabi Khaibar ing perang Khaibar fasallaina mongko salat sapa kita indah ono sandinge, indah ono sandinge Khaibar sholat al-ghadati ing sholat subuh bilasin kelawan golas parokibah mongko numpak sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam warokibah lan numpak sinten Abu Talha Abu Talha wana utawi ingsun iku radifo Abi Talha ta pembantune Abi Talha fajro mongko lumaku sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam fi zuqaqin ing dalem kota fi zuqaqi Khaibar ing dalem poco e kota Khaibar wa inna rubbatain lan satemne tumpaan wa inna rubbatain lan satemne tumpaan ingsun iku latalan suhu yakti jempok sopo yakti jempok siro fakhida nabi ing pupune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa asara mongko nuli ngelorot sinten Nabi
al izaro ing sarung an fakhidi saking bubune Kanjeng Nabi hatta ini sehingga satune ingsun iku ang dulu ningali ingsun ila bayati fakhidi Nabi sallallahu alaihi wasallam marang putine kubune Kanjeng Nabi. Falamata kola mongko semangsani melbusin ke Nabi al-Qaryata ing desa kola mongko dawusin ke Kanjeng Nabi Allahu Akbar lafad Allahu Akbar khoribat mongko korat karit opo khoibar khoibar bon. Ini Kanjeng Nabi nanti perang di perang khoibar Kanjeng Nabi. Ketika perang Kanjeng Nabi itu numpak kendaraan, kendaraannya sih tenang gua. Abu Talha numpak kendaraannya Abu Talha jejer. Marono sarwe Kanjeng Nabi itu ngelempit, utawa ngelingkap. Kanjeng Nabi sadar akhirnya Kanjeng Nabi sarunge dilorot menisor. Sampai-sampai Abu Talha melihat putine bubune Kanjeng Nabi. Lho, kaya mboten. Ngono sampean mboten nggih. Masih ketok tanpa diler-ler nggih. Nek gak ketok tanpa diketok-ketok ngono saiki nggih. Lho, ngono. Rok api-api disuwek nggih. Cek ketok bubune. Lho, dewe-dewe nggih saiki. Kanjeng Nabi ini kalau pada lanang ini ngunuhnya dilempit kok ketok uang lanang ngunuhnya sarungnya dilorot kok sungkan gini kalau perbedaannya orang halim sampai orang boten dengan ngerti jangan ini gak apa-apa pokoknya gak sawat baduk mungsin gelok ngempet yuk enggak ya ngunuh jari yai, kan didelok aku ngubadir, didelok aku ya obong, ya ya jauh menemang, maka no bimbi ngilangis tak cerita no wedok uroki anak mini minimal, anak meksi, maksimal, anak sepan, sesek, mapan ibu-ibu, anak-anak ini cantik-cantik ini naik metu, teko pondok, adik roke ngawur temen tak uber, tak kebu itu emang benar loh. Ketemu api itu alumni Tanwirul Afkar. Kok dagingnya ini kok jalan kepang ini ada yang tak uber tak kebuin doa lo. Bapak pemakai ngamuk bandak ngurus demi menyelamatkan dirinya dan agamanya. Mana nih? Jangan seperti itu. Dan karena Kanjeng Nabi masuk datang ke datang desa Khaibar di situ Kanjeng Nabi muni Allahu Akbar. Akhirnya Khaibar hancur korat karit dengan ucapan takbirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu takbir. Takbir Kanjeng Nabi itu mandi, Kanjeng dengan nek cari lapo-lapo. Saya nak buat ada setan, macam Bismillahirrahmanirrahim yang itu, salawat yang itu, takbir yang itu. Okay, terus cukup banyak disebut. Sirah nonang, kan buat ada setan, melayu. Engkau nak mari diusap no, depannya tu gelas ini kalau setan ni kau melayu, gelasnya salah no. Eh jelas melayu setan. Bismillahirrahmanirrahim itu salawat itu takbir itu Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim sampai tidak ada kesurupan saya tidak merene saya tidak pegel-pegel karena saya tidak urungi ya sungai tidak mau bismillah begitu, sholawat begitu, takbir begitu itu saya tidak kayak banyu sebelum
diusapno nang raine. Ana kok gak mlayu-mlayu. Kok nek gak mlayu tak sawat gelas lho. Jelas mlayu. Setan niku gak wani lho. Catatan wonten ing ngendi catat mulai bener Abi mati ku dumugi digawe nyiram setan jin peri-perianan Banaspati itu siluman ukau-kau jinyali sabto darmo darmo kandul karena kamu alam ya itu setan dan inna satamne kita iku idha nazalna nalikan itu murung sopo kita bisa hati kaumin kelawan alamane kaum fasa amoko suri-suri opo sobahul mudarina sarapane fasa amoko olo opo sobahul mudarina isu-isu iwong kang ijen kola dawuha ing mudarin salah samping telu kola wakoro jalan medu sobo ila amalihim marang piro-piro amalikum faqalu mongkolo dikosinten Muhammadun Muhammad qala Abdul Aziz qala batu ashabina wal khamis yakni al khamis qala fasobna anwa fanjumi asabiyu panjaatiha faqala ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ati sinten sing maca pena maca iki Rafin Tarizan pena iki pena faqala ya Nabi bismillahirrahmanirrahim faqala maka ngucap sinten dihya ya Nabi ya wahi he Nabi ni Allah hati mugi maringi sinten panjenengan ni ing ingsun jariatan ing buddha minas sebeyi sangking tawanan kona tahu sinten rasul idhab buddha lo sopo siro fakhut mongkon jubuha sopo siro jariatan ing buddha fa'akhoda mongko ngalap sinten tihya Sofiyah ta binta Huyayin ing Sofiyah bintu Huyay fa'ja'a mongko teko sopo rojulun wong nanang ilang Nabi marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa'kola mongko ngucap sinten rojul ya Nabi ya wahidu Nabi ni Allah ahtaita sampun maringi sinten panjenengan dihya ta ing dihya Sofiyah ta binta Huyayin ing Sofiyah bintu Huyay rupani sayyidata Quraidota pendoroni kaum Quraido wan nadir ilan kaum nadir la tasruhu ora pantes ora pantes sinten Sofiyah illa laka kecoba ketuhi panjenengan titik untuk putusnya artinya apa? Maka datanglah dihya dan berkata kepada Rasulullah, wahai Nabi Allah, berikanlah aku seorang budak dari tawanan. Maka Rasulullah berkata ambillah budak. Maka dihya mengambil Sofiyah bintu Huyay. Kemudian datang seseorang kepada Rasulullah dan berkata, wahai Nabi Allah, engkau telah memberikan Sofiyah bintu Huyay kepada dihya. Padahal Sofiyah adalah orang terpandang dari suku Quraidah dan suku Nadir. Sofiyah tidak pantas untuk siapapun kecuali untuk Anda. Anda siapa? Anda Rasulullah. Sampun dihya matur dalam kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula nyuwun budhake napa.
wis juga budak kan lho. Akhirnya dia mundur Sofia. Padahal Sofia ini adalah orang Yahudi, suku Bani Kuroidor dan Bani Nadir. Bani Kuroidor ini Yahudi, Bani Nadir juga Yahudi. Yahudi zaman dulu, ahli kitab. Kuroidor itu sebelahnya Medina. Dulu di wilayah Medina, Yasrib dulunya. Begitu juga dengan Bani Nadir. Akhirnya dia mulih kanjeng Nabi, Sofia ini buatan pantas kan di sinten-sinten kecuali kangge panjeneng panjenengan moko jenengan nek duwe kanca jenenge Sofia niku tafaul dateng istrine kanjeng Nabi enten sing mriki jenenge Sofia boten enten panjenengan sampe nanggep desa kan jenenge Sofia nek sapa dalem ibu istrine kanjeng Nabi celukane Pia lho Sofia celukane Pia Pia. Sampun niku saking hebate sahabat nek ana wong ayu walaupun budak ampe sahabat dikekno kanjeng Nabi dhisik. Niki mboten pantes kanjeng Nabi kangge niku lho pantes e kangge panjenengan panjenengan niku Sofia. Sampun niki babnya Allah alam bisawab al-Fatihah. Sallallahu alaihi wasallam.